Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Volume nambah sedikit mas. Volume operator volume nambah balik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramana bil iman wa a'azzana bil islam wa rafa'na bil ilmi wal ihsan wa salatu wa salaman uhyal quran sayyidina wa maulana Muhammad sahibil mu'jizati wal bayan wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadli wal irfan. Wa qala rabbuna azza wa jalla wa tabaraka wa ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Shadaqallahul azim. Amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Katur kunjuk wonten ing pangarsanipun para alim, para kiai, para masyayikh, para asatidz, al-akhos, para orang tua kami, guru kita semuanya. Beliau Abah Kiai Kasno, Abah Kiai Runtung, Abah Kiai Salamun, ugi ingkang tansah kinurmatan Bapak Al-Ustadz Ahmad, Ustadz Irfan, ugi ingkang tansah kinurmatan selaku Ketua TPQ Al-Hidayah, beliau Bapak Ustadz Rian, dan boten ketinggalan selaku aparatur pemerintah desa, kepala desa, beliau Ibu Hajah Jariyah. Allahumma mumpung nyong silaturahmi ini ya bulurah arane tak dongaken muga-muga ya lurah serakyate garumiyoro mangkat haji kabeh. Berarti kok desanya sepi, mangkat kabeh sepi. Boten ketinggalan Bapak Kadus, beliau Bapak Anwaruddin, dan sedoyo rencang-rencang saking grup hadroh apa dia bagus? Al-Hijaz. Nah, tuyu kemawon pengunjung kakung mewah putri kang tansah kinasihan puji syukur alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat ma'asalam mugi katur kunjuk datang junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bu sehat, awake sehat, dompetnya sehat apa meriang? Parahnya doa singkong malam ini dompetnya meriang. Pantesan disawang wajah fitness. Iya katanya awake fit atine nenes. Jo bareng-bareng donga ya Bu. Muga-muga barokah khataman Quran, silaturahim, pengajian, masyarakat Garung Wiroyo, Wiryoro, muga-muga pinaringan beras ketan. Ikan jawab, apa antu? Meneng ya?
siap. Muga-muga pinaringan beras ketan. Awake padha waras duwite bengketan. Omne kontong begini coba. Sallu ala Nabi Muhammad. Para jamaah, bahwa lare sing wau khataman di wonten sing khatam napa boten. Dan lari sing kula lan panjenengan ki lagi pada ditetepna pendidikan nang TPQ Al Hidayah. Ki didongaken ya dia. Muga-muga pada panjang umur, hasil ilmu ingkang manfaat. Sebab kita tidak tahu semuanya, barangkali kelak di antara mereka ternyata jadi ulama-ulama Gusti Allah. Ternyata besok anak sing jadi pejabat negara sing amanat, Allahumma. Ternyata bocah-bocah sing nang TPQ Al Hidayah besok kapan jadi wong sugih. Sing kesugiane orang wawake dewek, tapi kesugiane kanggo nyenengna wong tua, nggo nyenengna sedulur lan tangga, nggo nyenengna agama. Allahumma para jamaah, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika ngaten, ya apen-apene nyong ngetokna dalil ya Bu, ben kaya kiai temenanan wong ya. Iya ben kaya kiai temenanan. Nah, idza aradallahu bi'abdihi khairan ja'ala fihi thalatha khisalin faqihan fid din wa zahidan fid dunya wa basharan fi uyubihi. Nalikane Gusti Allah ngarepaken maring kawula nirepan dadi kawula sing apik, maka Gusti Allah nulungi maring wong kuwi telung perkara. Bu, ning Gusti Allah berharap wong garung wiyara niki dadi wong apik, engko Gusti Allah nulungi telung perkara men dadi wong apik. Jadi anak resep telu saking Kanjeng Nabi men rika pada dadi wong apik. Kira-kira rika pengen dadi wong apik apa wong jahat? Apik apa jahat? Tuli wis ngertos resepe napa dereng? Pengen ngertos boten? Ya takon ngomong nyong burung balik ya. Carane takon hitungan ketiga sing kompak ya. Ngono Pak Ustaz, resepe nopo ya? Siap, 1, 2, 3. Monggo syukur becik dicatet men aji kelalen ya Bu. Ibu-ibu bakal buku mboten? Mboten. Bapake sing pamit sewu pulpene digawa. Betok. Alhamdulillah. Yang bombong Pak arek pulpene digawa. Wong nyatane kula nggih beto pulpen tak cantel nang saklika ngomong gawe pulpen cantel nang endi. Oh, mingsor. Ini sakli bukan lobor. Bu, idza aradallahu bi'abdihi khairan ja'ala fihi thalatha khisalin. Allah kepengin mengharapkan kaulane dadi wong apik, wong gerung wiyara men apik, ana telung
resep siji wong kowe repan digowe gampang faqihan fiddin wong kowe repan paham ilmu agam maknane apa wong garung wiyara repan gemar lan digowe kepenak gampang oleh ngaji Allahumma amin nomor kali barole ilmu agama uripe nang alam dunya zahidan di dunya zuhud marang perkara dunia maknanya apa bahwa kita urip nang dunia ya boto dunia ya bu tapi tidak menghalalkan berbagai macam cara hanya untuk kepentingan sesaat nang dunia nomor 3 wa basyaran bi uyubihi wong kuwe sibuk jeneng aibe dewek sampai ora kober nyawang aibe wong liya Allahumma amin Allahumma amin perkara telu niki mangke kula terangaken tapi apen-apene ben kaya pengajian temenanan selawatan ngono ya ya ayo mas selawatan mas Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin
Arelika pengen pada dadi wong apik, nomor siji aja pada tinggal ngaji. Sebab dari ngaji ini kuri kanggo kenal ilmu agama. Akhirnya ning wis kenal ilmu agama engko paham endi sing hak, endi sing batil, endi sing halal, endi sing haram, endi perintah, endi larangan. Mula tolong Bu, tiang mriki tolong kowe bocah-bocah aja pada ninggali anak sing bodoh, bocah bodoh ring nang dunya melasena. Jahlum fi dunya, jahlum fil akhirah. Anak wong nang dunya bodoh, kebodohan besok nyambung maring akhir. Na'udzubil Bu suka ninggali anak bodoh apa pinter? Bodoh apa pinter? Sampai disindir kali Gusti Allah kang Al-Qur'an ayat ngaten hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Anak bodoh wong sing berilmu karo wong sing bodoh. Kira-kira wong berilmu karo wong bodoh sami napa mboten? Ya sejen. Digambarkan wong berilmu karo wong bodoh nang Quran juga gambarkan hal yastawil a'ma wal basir. Kira-kira wong melek karo wong picek sami napa mboten? Ning wong melek mlaku ora gangsak-gangsak sebab weruh, tapi ning wong picek mlaku gangsak-gangsak sebab ora weruh. Wong ning duwe ilmu insyaallah weruh siratal mustaqim dalan sing lur, tapi ning ora duwe ilmu yang mlakune gangsak-gangsak kok. Nggih Bu? Nah, mula malam hari ini ayo kita sepakat gada niat pengen ninggali anak-anak sing anak-anak kita oleh warisan ilmu saking Gusti Allah, saking Kanjeng Nabi. Amin Allahumma amin. Bu, ninggali anak bodoh aja ganda nang akhirat nang dunya be kaya wis anak wetenge Pak. Bocah bodoh wonten kalih. Siji gaweane depok nang omah, bocah minderan, kon sekolah ora gelem, kon madrasah depok omah, ya. Apa maning kon mondok malah mogok. Nah, anak den bocah kaya itu ya Mas. Teka ya bocah ya. Bu Rilenyong ya. Bocah bodoh sing nomor loro luwih bahaya maning. Ya. Gaweane metu njaba. Ya. Engko mabese markas besare nang pos kampling karo nang prapatan. Balike ngomah wong pintere adus karo mangan. Ana maning ya nak. Kaya komplit ya. Ganjel Bu, bocah bodoh pertama minderan nang omah boy kon metu-metu ora gelem kene kaya nang sing dadi wong tua wetenge larang. Ora lara dimen ya Bu. Beneran mamane lagi priang wong wingi udan kaya kae tak kaya apis ya Bu. Mamane nang amben kaos kaki nang karo greges karo ya Allah. La haula wala astagfirullah.
wani wati ni mana wani panas mau remason ngendi kemuyu mepe yo ini kan nggak pempes aku lah bukan bocor akhirnya anaknya bodoh marani malah ngemek mama apa mak mamanya berian waktu iya mamanya orkes campur sari waktu ngekes orang mari-mari mama mana gue nate kobro yang bocah bodoh oleh jauh oleh iso mak oleh iso udah jual buatan enak dong lagi kaki sampai ini teh kobro ya bu ya wis mana mama nih gue nasi sirup ya kena mak sirupe praga tak dolen lah bocah bodoh ngentek-ngentek dunia wis mana mama tau kena obat apa mak mama obatnya sing cocok biasanya panadol apa panadol akhirnya dimedoi 20.000 mari warung wong bocah bodoh nang warung yang jepipi untuk karo nyawa bakule kan ngomong yuk itu apa pantuku panadol apa pantuku panadol mana pantuku apa panadol kan bakule jengkelan kaya pantuku tuku apa nggak panadol adol apa ngomong pantuku panadol anak obat nyarinya panadol ya bu lo ngomongin panadol tak bakule jengkelan akhirnya durak mana nurak aku orang ngurusi konten lagi layar wong pirang-pirang nasibnya bocah bodoh nanti bareng diurak-urak akhirnya bocah balik nangis mama yang oleh cukup hati kenyami lepas ini ngomongnya apa pantuku panadol ya bener yang bisa berkaya kemana tuh kena sirup baik mak tukunan jeneng bakul kaya mangkuk yung gayong imane ya wis dia tuku sirup kan nang warungnya sare anaknya sore ya lu jangan manis tuku sirup nang warungnya sare anaknya sore Ilurah digawa duit 30.000 karo mlaku dieling-eling buku sero sare anake sore giliran tak kumane kelalen tuku sare sero anake sore giliran anjur di warung sare sari kita konjo apa kalau sore ya sari jadi bisik sore bapak ini harus mati ke toko akhir durak mana nasib bocah bodoh nang di barang durak-durak bu mulai aja makan ilmu ninggali anak putus simbol bocah bodoh minderan pak lagi si jini maning bocah bodoh tapi goyane mayang ya sing dadi wong tua was-was terus ora was-was kimen bu anak kamu kotok-kotok lawang Assalamualaikum Waalaikumsalam dibuka kan monggo pinarak dengan saking pundi kowe wong sing bubak bubak pimen kangen amit sewu kang anane nang maratamu kiye saksine pira saksi pimen aku kowe duwe pelem uwai rembel giliran anak Erika lewat pelem nyong ambrul kabeh
akhirnya sing nebus wong tua. Rong dina maneh anak tamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jenengan saking pundi? Kula saking Lur Agung. Wonten napa? Ya, aku kuwi lagi ngepe jago, wong jago linyong, jago kuku luru ke menung. Bene tak dipe anak ini kalewat jago linyong digawa. Lah kuwi sing weruh pirang-pirang mulai nyong rene kan jaluk tampuan mari ngrika sing dadi wong tuane. Ing mongko jago linyong kok regane larang pen kunjul 5 juta. Ya Bu, jago regane 5 juta mergo kuku luru ke melung bisa melung nemen kayak nyong. Jagone wong Lur Agung menung, jagone wong Garung ini tak cempreng wong jago alas sih. Ya jagone wong ini jago alas jadi cempreng wong ini. Api ya Bu, Jogja kan Jawa kok rokok apa? Kayak itu ya, siap. Akhirnya sing dadi wong tua nebus maning. Barang setengah bulan anak polisi teka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa polisi? Ada apa Pak Polisi? Anak Anda ternyata masuk ke mafia, begal dan pencurian sepeda motor, dicekel. Nantinya sing dadi wong tua wis masuk. Mula tulung dulurku sing kene. Ayo, wong tua bodoh wis kadung bodoh, tapi nang anak-anak aja malu men pada dadi bocah pinter, ngerti ilmu agama. Ayo pada ditetek nang tepeki al-hidayah. Engko ban ditetek wis rampungan pada madrasah. Mau di madrasah rampung, syukur becik mondok pesantren. Allahumma ya Rabbal. Bu, wong duwe ilmu karo wong bodoh ya nasibe niku seje. Amit sewu wong kowe bocah anak-anak kita besok diangkat derajate kali Gusti Allah lan padha-padha menungsa dudu nang titik pawakane. Nah, tapi anak-anak kita besok pun diangkat derajate mergo anak ilmune. Contoh ya Bu, ning kebo sapi wedhus diregani larang mergo apane ya? Daginge ya, lemune kan. Ana wong ngopeni sapi lemu ireng bobote kintalane luar biasa, badhe aji didol larang napa mboten? Larang mboten. Tapi umpama nang Garung kene ana wong duwe anak lemu, ireng, bobote sekintal. Anggere esuk mangan 2 piring, duhur 2 piring, penmari 2 piring, penturu 2 piring. Tapi bocahe bodoh lewale kok. Kira-kira bocah kaya iki didol payu napa mboten? Payu mboten. Ya boro-boro didol wong nek tanggane pelaka sing gelem. Ya mamane sing duwe anak bocah lemu kuwe ngono, undang tanggane ngomong, wong wis tuwa sing modele sutra, disute rata. Anak apa kok? Kowe nyong ngomong apa kok? Kowe nyong dua anak lemu nemen. Kok ngono 2 piring pokok nemen. Kaya nyong ngopeni boyok wis nemen. Mana tega wong kok ora usah dibayar. Kira-kira kita ditawari bocah lemu bodoh poron. Poron mboten. Tapi umpama digundang tanggane yo ngene mampirnya yo kayak nyong ngopeni wedhus gering kaya wis kesel mana digawa. Kira-kira diparingi wedhus gering poron mboten? Kaya angel temen.
dingai wong lemu ora gelem dingai wedhus kering tampane persasat regane wong luwih murah tinimbang regane wedhus kering derajat menungso rendah karena orang duwe ilmu amit sewu manuk diregani larang nang apane kira-kira suarane kan ya suarane apa larang boten larang tapi umpama nenggaru ana wong wadon waring wadarem tayek wis awake guring cangkeme kemprewek gacor kaya manuk jarak suren esok-esok lanange lagi turis ngocek baru duhur mani lanange balik sentak penmawit maling akhirnya sih jadi wong lanang kaya blenger ngundang tanggane den mene ana apa kang kaya ngombe wadon gacor men iki mana bukan tombok gelem kira-kira payu mboten wong wadon cerewet payu mboten dari tau rasa cerewet dulu ora payu paham tiah Bu, mula regane wong dudu nang dicek pawakane, regane wong mergo karena ilmu. Mbok ana bocah wadon ayu nemen, tapi bocah bodoh simpen merak ya suka. Ana bocah wadon bu bocah ayu tapi bodoh anak bocah nomor ayu teman pari kenalan bilang mbak kenalan bocah itu mbak kenalan tuh kenalan tuh bocah lagi PA niki bu kira-kira open wedhus nakal karo open bocah nakal kira-kira penak pundi bu ngopeni wedhus nakal ta solusi gampang didol payu dateng tanggane gelem disembelih ora dosa dagingnya simpen kulkas oleh tapi ngopeni anak nakal solusi nangel pak didol ora payu nek tanggane angkat tangan kabeh disembelih dosa simpen kulkas wis mendendri kulo nyuwun marang Allah ya, mudah-mudahan kita selaku orang tua diberikan kekuatan membimbing anak-anak kita dan anak-anak kita mengikuti rel-rel lan jalure wong-wong sing saleh. Amin Allahumma ya rabbal alamin ya Rasulullah salamun ya Rafi'al Oh
Wong duwe ilmu karo wong bodoh sejene napa malih. Wong duwe ilmu nang diparan dihormati, wong bodoh ning diparan diura-ura. Wong duwe ilmu nang diparan jempol padha kekit monggo. Wong bodoh nang diparan mundur. Orang ngandel bukti kena. Foto bukti boten, foto diparingi bukti boten, foto ya takon ngomong yang gurung balik ya. Kok carane takon hitungan ketiga sing kompak ngomong Pak Ustaz wonten bukti nih ayo ya. Siap 1, 2, 3 ya wonten ya. Bukti wong bodoh nang diparan gun mundur. Bu ana wong bodoh diaturi walimahan karo kajine beneran nyembelih sapi. Wong bodoh rata-rata mangkate gasih. Iya takoni Om nanti walimahan wis nunggu jam 11 awan kok tapuke jam 12:30 ora lunga kasih kok kuatir bukan ora keduman. Akhirnya mangkat giliran mangkat panitiane bingung gampang pangkat Om nggih bukan keduman nggon lah wong burung rame acara yang jagongi nang ngarep ya.
Giliran mulai rame kamu undangan pada teka ya panitia ini plak undak ya om anjing ngono mundur kiai ini mundur akhirnya mundur giliran mundur kayak plak anjing ngono mundur maning cepat jeneng ngono kuwi lurai mundur wong bodoh tekak gasik ujung-ujungnya dalam muri dangsak nanging sorenya gedang beda nih wong alim wong duwe ilmu amit sewo ora usah cerita mana-mana kita nyong tak hadis binikmah lagi cerita tentang kenikmatan nyong tak mau kakali keri ya bu iya masa nyong tak basik kaya wong bodoh teman nyong tak keri ya Allah mudun si mobil dibuka kena wah omon dan solihin langsung sehat Pak Yai oleh suara mengambil tangan bisa untung wis tua ya ngerti dan cilik yang beli nyangkon akhirnya yang meneo barang mene bu wong-wong ya orang di jalanan kelas ekonomi kayak kue rempak orang sing jalanan kelas VIP biasa jadi orang pada dua ilmu kiai-kiai yo mereka menjalani kelas ekonomi kayak jalanan yang sudah buana yang VIP ya Allah langsung jeruke selonong kita ngomong selonong ya jeruke anggure salah teh manis kopi seprite pokarine bapak muda nih rokoknya amplope durung sabar ya Allah lenyong tekanan garung ini wong pada menghormati duduk ranang ganteng duduk ranang duduk pawakannya arek kan depan ganteng-gantengan wong ini semungkulin ganteng kalau ya pirang-pirang apa mana yang dibandingkan kalau kamu solehin ya doh ganteng yang nemen mau ngapain nanti kadang aku yakin anak yang dihormati lebih ini karena mungkin menghormati ilmu husnudone nyong kayak gue padahal kulo nembe dine ilmu kali Gusti Allah wa ma utitum minal ilmi illa qalila aku nembe dine ilmu guru ana sepupu-pupu ireng beta kami wis mulia temen Bu njo menang bareng aja besok kayaknya setan lewat ya menang kabeh orang terang-terangan dia mikir kan menangnya menang mikir atau jengkel mikir berarti apa ini jarang mikir wah baru kayak ilmu sehingga panggil ilmu nempel kabeh repan diregani larang kali Gusti tangannya larang ambil sewu berikan dua tangan jenenge piranan gangsal berarti total sedoso dokternya jenenge sedoso ya jenengan sedoso yang mau kanan sing jenenge rolas bonus loro oron putih bonus kayak dokter pada dua tangan jenenge limanan tapi larang regane larangnya primen anak pasien marah dok mau periksa baru dokternya juga sorot kayak center ya mau larangnya kan malah di center private ini jentek cok 150.000 sejengketan 5 menit 150
wong garung yang duwe tangan diperintah don kamping galeng nang sawah ngene bayaran pinten sih setengah hari 50 ya 5 jam 50 dokter 5 menit 150 bedanya nang apane nang ilmu dokter 5 menit ora kesel ora panas ora kasar jengkek tak ngontong 150.000 lah wong kamping galeng apa jam 8 balik jam 12 5 jam 50.000 5 jam 50.000 kasane nemen ya panas wong balik ke di sawang kaya tukang petung awake dipe kaya lotong karena nang ilmune Bu nyong duwe idu sampean gak idu siapa sih ora jijik karo idu aja ganda idune wong liya ora jijik wong idune derek harus dibuang pe jijik tapi idu anak ilmune ya regane larang saya bisa nih iya kayak idune tukang tombol bon larang Lurah numpak motor beneran motor kempes maring tambal mas kempes oh nggih Bu mangke kula tak tambal barang tambal kan akhirnya dipompa baru kan rewak ya mas monggo Bu Lurah bayare pinten ongke idune larang ngacak kok idune iki katempel ramono dadi kaplok ngurusan jan wong laka ilmu teh nggih napa nggih nggih sebotol kiye anggere didol pedagang asongan nang lampu merah regane pinten 5.000 nggih 5.000 kesel nemen walur ngidul yang dingin aku ya Allah panas 5.000 beda dengan nasi kenyang tapi anggap sing nyekel iki tulisan ilmune 100.000 beda karo kenyang kan iki bisa nyampe 100 kunjul contoh kula esuk-esuk ana tamu Assalamualaikum sebelum wong tua modelnya wisutang ngerti sutang awak kisut kuncune nyentang Waalaikumsalam dewa anak apa ya Allah Mas Kiai nung laku sing mamile kaya ora ngosan anak apa sih Wak kuwi nung diperintah mantune wong iki mantune nung nembe lahiran anak bayi nembe umur 3 bulan apa bengi nangis rek-rek men sampai saiki durung menang-menang nyumpun mene tolong Pak Kyai iki kowe kena banyu terus ditongani nang bocah lerep nah akhirnya kan nyong mari kamar ya tak waca tengah donga juga tengah ayat Quran wong kiai mboten fasih ya Bu langsung bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhalladzina isbiru wasabiru warahmatullahi apa sih berkumpul mas nyong kuatin bukan nyangkol melayos di tali guji mas oh waktu mau atali nyong metu sing kamar wah ngono kok mas dari engko ditomplekna ya Mbak nang putune Rika terus disap-sapna nang ubun-ubun ha oh nggih Pak Kyai muga-muga Gusti Allah paring pitulung engko putune Rika ndep akhirnya ditampani baru kan pamitan ya Bu giliran pamitan ngejak salaman sebulan yang tangan anak putih-putih kayak apa ya apa Rika paham loh kiai gaya anggar mulai diamplopi metu meden kayak sini kayak sini Bu akhirnya boten usah repot boten usah ya kira ngomong baru ada anak kiai diamplopi itu ngomong boten usah kayak basa-basi ya kira
kayak basa-basi ya. Terus dari dislokenan nang meja atau selonongan nang sak, paham? Nah, kayak basa-basi. Terus waktu dislokenan mereka lunga, ya, ayang-ayang ini silang dia ini buka amplopnya abangan sih dia. Alhamdulillah. Aja dadi wong ora duwe ilmu perasaan, kiai diamplopi baru kiai ngomong boten usah, lah kok iki boten usah nggih ampun. Atane giliran wis wong balik esuke maning ketemu wae nang putune. Alhamdulillah, bocah mangan wis toko ngoceh terus secara alhamdulillah. Botol aku asongan 5.000 dicekeli wong duwe ilmu 100.000. Bedane nang apane? Paham? Krungu. Ini kayak aku peninggal anak bodoh ngono. Nah, dongan-donganan ya. Muga-muga anak-anak kita sugih ilmu Allahumma. Anak donga sing Kanjeng Nabi mergo ki dongane mufrad, maka engko nyong maca rika tiru-tiru. Siap? Nah, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi wa akrimni bit taqwa wa jammilni bil afiyah bi rahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil apal lah ngapa biar orang apal kaya orang apa donga kuwe maknane kaya iki Allahumma aghnini tu Gusti mugi paring kesugihan panjenengan datang ingsun. Sugih apa? Sugih ilmu. Khuyira Sulaiman, Nabi Sulaiman itu pernah gondeli perkara telu. Man, ya, mul, ilmu, gondeli dunia, kerajaan, apa ilmu. Atani Nabi Sulaiman sih dipilih ilmu bu, orang milih dunia, orang milih kerajaan. Giliran ilmu nemis ditampani dicekel orang nakasuwe dunia karo kerajaan katut barokai akeh wong wis dadi raja, akeh wong dunia wis akeh pragak gara-gara bodoh. Ana wong diwarisi dunia miliar-miliaran karo wong tua, dumengen delna dunia akhirnya tau golek ilmu wong bodoh. Bu nyong tak takon, Rita marisi ilmu karo marisi duit 100 juta, kira-kira duit 100 juta diwarisi anak setahun pragat napa mboten? Pragat mboten? Lah ya blebu tak sontong barangnya pragat duwite. Warga itu barang dunia unis pragat bingung, ya akhirnya pinternya dodoli semen karo pring, ngerti semen karo pring, semen deh karo pringis, nah, iya, wong dunia unis pragat sih, bergaya kue kok anggar bodoh, akhirnya menghalalkan berbagai macam cara anak duit buat tuku pulpen karo buku bergaya gue jagongan yang pos kampling bukan barang matematika jebule apa ramal togel gara-gara ini bunyi turun ngimpi karena anak kucing nabrak ember akhirnya ditafsiri
kucing nabrak ember bar kowe didurak lunga oh kucing sikile papat berarti angka papat nah ember bunder berarti 040 kucingnya didurak lunga berarti telu karo sanga 4039 weh rata-rata wong bodoh ya anak dia mau dileti mas akeh oh berarti bibitnya sungguh ya apa maning saya ya Allah dunia ini saya kaya wis keburukan kerusakan di mana-mana orang rusak pimen bu sing cilik dihajar nganggo game online sing bocah nom dihajar nganggo judi online sing tua dihajar nganggo pinjaman ongki ketadang anak bocah genjringan kayak dimulang ya isi dolanan game nang burian akhirnya dolanan judi slot nah akhirnya darungane tuku potreksin numpake angkot urip tambah miskin gara-gara ngeslot udan barat campur angin tambah melarat makin dingin mulanya rata-rata berita maning telah terjadi mati bunuh diri pemuda karena game slot tambah melarat makin dingin gantung diri yang pernah kamu takon bu Pak Kiai kayak game slot kowe lugune halal nopo haram yang tak jawab ning slot tergantung mas tergantung anggar sing dolanan tukang ya halal nopo dipakai iya soalnya kan tukang dolanannya slot pasang pintu sih kayak slot pintu tapi lagi slot ya haram nah gue mau pengerti halal haram kudunya ngerti ilmu agama udah tak dongakna masyarakat mriki rezekine tambah barokah diniati kanggo ngongkosi men bocah pada gelem golek ilmu serana kemajuan garung wiyara tergantung anak-anak kita dengan keilmuannya 350 tahun Indonesia dijajah Belanda karena wonge bodoh orang bodoh pimen gitu kita contoh Rika zaman kuna are anak motor mabur lewat Rika ngomongnya apa? Motor mabur terus ngacak saiki wong padha pinter kabeh anak motor mabur lewat kae iki kasih kaya yakin bukine ono si Biden zaman kuna anak motor mabur lewat si manggo pokekan hidup lambi motor mabur jaluk duit wong motor mabur jaluk duit kira-kira wong pinter apa wong bodoh wong Indonesia bodoh ini sampai kayak gue nyampe dina kiamat motor mabur jaluk duit ya orang bodoh biyen nurung ngerti es ya sampai bodoh ini giliran gak es tapi didamoni goblok kok yang minum es didamoni bisa deh sampai dijajah 650 tahun karena bodoh gini apa gini coba tenang langga apa ninggali sekolahan boten ninggali ini bro ninggali ini pabrik gula ninggali ini kebun-kebun
Karena nggak ora pengen ini dari sekolahan kongkongnya pinter, angin dibodohi. Giliran Jepang datang, landa, ya, tunggang langgang. Akhirnya mulai Jepang paling 3 tahun setengah Jepang mulai mulang wong Indonesia. 3,5 tahun bisa merdeka. Kenapa? Barokah ilmu. Shallu ala Nabi Muhammad. Resep nomor kalian nih Gusti Allah berharap wong garung wiyara niki kepen wong apik sawise ilmu kehidupan kesehariannya. Baik sing petani, sing mangkat jadi PNS guru, sing mari pasar, sing rantau, sing ngendi parang, kabeh foto dunia. Silahkan, tapi tidak menghalalkan berbagai macam cara hanya untuk kepentingan sesaat dunia. Mesti zahidan fitunya, wong zuhud sing digoleki sing halalan thayyibah. Allahumma jadi yang petani sing halal. Wong kadang akeh wong ganteng, ngibadahi ya kenyang, salate ya mempeng, puasane ya kenteng, jumatane ya sorbane gempeng, tapi anggar nyawa sing nyorok galeng. Anggar nyawa sing nyorok galeng. Akeh wong moni jare pinter-pinter, tapi pada keblinger jare akhirnya kerja serba nganggo komputer, nyatane go ngitung-ngitungan ora pada pinter. Titipi duit malah nggo muter-muter, mlebu maring restoran sampai mangan wetenge blender. Mulane penyakite padha ngincer, jare dokter penyakite angker-angker, ana sing sandak liver, ana sing sandak kanker, ana sing mati ngaplang-ngaplang jengker, ana sing semakut lengker, ana sing mati ngeteter. Ora duwe duit pikirane suker, giliran duwe duit go pasang nomor. Bocah saiki moni jaring ganteng-ganteng tapi gaweane mayeng, ibadah guseng sampai terjadi bahwa anake tanggane kok simat. Karena kembali lagi ilmu agama ini minim, keimanan ini tipis. Ilmu agama ini minim, imannya tipis. Engkau senajan ya jadi pejabat lalu meraih lagi depan nyalon tak adu promosi, adu visi dan misi, berbicara tentang demokrasi, mari kampanye berapi-api, giliran misdadi duduk di atas kursi, maka dinas nganggo jas setelan dasi, mobil Mercy, saben bulan terima gaji, nyatane duit rakyat pada dikorupsi, rakyat ora durusi, ya akhirnya mlebune maring jeruji. Ya menang wong mikir. Kalau anak-anak kita kenal ilmu agama, keimanannya kuat, besok jadi pejabat, depan jadi pejabat sing amanat, ngerti jari tangisan dan suarane rakyat. Allahumma iki. Anak-anak kita ibadahnya paham, orang kosi boleh dunia, kosi ninggal ibadah. Nah, yang saya kayak mau boleh dunia, kok kalau ngertinya orang mati bu, sampai dikumpul-kumpul lali ninggal ibadah. Kosi boleh duit, dilawongi, mobat, mabe, direwangi ya bu. Ya, anak wong boleh duit dilawongi, mobat, mabe, kejem
jempolat jungkir grudak runtang kumpal ngalor wetan awan ketiga terus nang cerita penak dari ngetuti nyong singarang dari gampang ana wong obat pabrik jempol-jempol tau si Jumatan kelalen orang mlebu maring masjid wis kaya kowe wonge pelit akhire dunyane pragat nggo ngongkosi penyakit saben wulan kontrol maring rumah sakit akhire wong mati dadi mayit mlebu alam barzakh disengit karo sing gawe ore menang maneh kene dineng iki wis papat ya kok getung ndoro getung kok kan nyong dineng iki 5 pengajian pragat al-malu wal banun zinatul hayati dunya wal baqiyatu shalihatun khairun 'inda rabbika thawaban wa khairun amala bahwa harta yang Allah telah titipkan kepada kita kue amanat Gusti bahwa anak-anak yang Allah berikan kepada kita kue amanat Gusti dunia anak aja cukup mung jadi kebanggaan nang dunia mawon men besok jadi kebanggaan nyambung maring akhir baqiyatus sholihat khairun inda rabbika dunya sing langgeng nyambung akhirat anak-anak sing soleh-solehah besok nang akhirat kowe api ning ngarsane Gusti Allah Bu mulane wong sing kenal ilmu agama dunyane paham men besok nyampe nang akhirat akhirnya dikeke penanggo Gusti Allah diamanat nanggo ongkos bocah sekolah madrasah mondok pesan iki anak wong tua digoe mumet karo anak mergo ngongkosi bocah lagi mondok mergo ngongkosi bocah lagi belajar Quran nang TPG mergo nggo ongkos bocah nang madrasah besok mumete sampai penanggo bentengi api neraka dalile kayak kiye akrimu auladakum fa inna karomatal aulad sitrum minan nar wong tua pada mulia kena anakmu kabeh sebab kemuliaan anakmu besok bakal jadi bentengin neraka wong Garungwiyo kan bentengin neraka nganggo tembok beton jebol Pak wong Garungwiyo pen bentengi neraka nganggo tralis besi jebol tapi ning bentengi neraka nganggo anak-anak sing soleh-solehah kuat sebab dawe Allah ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum Allahumma mulai anak cerita bunang Quran anak bocah repan dikebulna maring neraka tapi sedurunge dikebulna neraka bocah dongane kaya dene Quran Rabbana arinal ladzaini adallana minal jinni wal insi naj'aluhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin Rabbana aina abi wa umi tu Gusti bocah padha dari jorok nang jurang neraka posisi neraka masya Allah nang kono sing arane siksa adab wis mulai kendile mulut-mulut lakukan ya Allah bocah pen kebunan to Gusti bapak ibune kula teng pundi malaikat takon kon arane sapa namine kula Sariawan sapa
Sariawan men ngundangi wawan. Oh. Bapakmu arane sapa? Bapak niku lho jenenge Maruto Klopo. Maruto Klopo. Ibuku jenenge Panukadasari binti Kalpanak. Apik ya. Simbahmu arane sapa? Saridon. Keluarga Sadon, Saridon, Adem Sari, Panukadasari, Kalpanak, bapaknya orang Maruto Klopo. Ternyata Pak Maruto Klopo karo Panukadasari repan OTW maring sur. Anaknya malah justru repan OTW maring neraka. Endiana wong tua nang surga, anak nang neraka. Wong tua keseret-seret kudu mlebu maring neraka. Beda dengan wong tua neraka, anak nang surga, anak pun mudun pun jemput bapak ibu men mlebu maring. Kisingkot sape wong Jawa, anak bisa mendem delok, bisa mikul tubuh. Akhirnya bocah kiye nangis, aina abi, aina umi, bapak ibu kau nanti biar nyasar nyanyang, bapak ibu kumbin wong suki, umai megah, mobil mewah, saben bang dadi nasabah, wong iya ahli ibadah, wong pimpin mangkat maring Mekah Madinah, tapi nyong dadi anake bubrah, ora tau mondok, ora madrasah, nyong ora kenal ilmu agama, ora kenal Quran, nyong ora kenal halal haram. Hingga aku dewasa, akhir aku jadi mahasiswa, mangkat maring luar kota, nengkaman nyong sering tinggal ibadah, sholat lan puasa, nyong lakoni maksiat lan dosa. Akhirnya diloro bapak ibu ini ternyata repan mlebu maring sur. Anaknya ngomong, malaikat ngomong Gusti Allah, bapak ibu kudu mene tanggung jawab maring. Aku mbiyen pengen madrasah TPI, tapi yang malah jadi kon malah les nari, anak les bahasa Inggris, anak viral-viral. Aku mbiyen pengen tapi yang malah pramuka ngalor ngidul lho ora rumah. Akhirnya dongane Rabbana arinal ladaini adallana. Bapak ibu kumpul nyasar-nyasarnya. Jare bocah naj'alhuma tahta aqdamina liyakuna minal asfalin. Tolong bapak ibuku turun namene njok ngebur bareng maring neraka sing paling rendah, sing paling bawah. Ibunya di loro bapaknya ketemu Maruto Klopo, ibunya ketemu Panukadas, malaikat Jabari ngundang. Anda Maruto Klopo? Iya malaikat. Kulo badhe OTW teng surga malaikat. Orang bisa? Bisa. Kayak bilang anakku keboran yang pikir neraka. Ya, tanggung jawab. Ya saya ini senaknya dewek-dewek ke malaikat muara nyompen gebur bengkor sing penting nyong wis ahli surga. Ora bisa. Wakil dipaksa. Ya cepat. Ora gelem. Akhirnya cukot nak gancu pak. Gancu kayak orang sing biasa nyucuk es, sing lancip, Maruto Klopo disel. Akhirnya Panukadasari dihajar man. Ya, melu. Jadi nanganake. Sariawan, iya bener bapakmu, iya bener ya Pak Maruto Klopo, iya bener Panukadasari binti Kalpanak ya. Pak Maruto, Panukadasari, ya anaknya
Oke, wan kon kekejem temen wan bapak bener busuk ke karo mama bener busuk ke kon bener neraka ngejar-kejar bapak aja ngomong kayak gue. Aku biar asli pengen ngekepeki al-hidayah, tapi nyatanya sampai nokok nyong HP. Aku rasa mari madrasah orang mari ngekepeki dia sampai orang pernah mengin. Bapak? Apa sih wan kon bolak-bolak wong tua? Aku biar asli doang kepengin mari masjid sholat jamaah, tapi nyatanya sampai sih jadi wong tua yang orang tahu sholat tahu jamaah. Masa itu kan niru wong iya nyong yang niru Amerika jadi wong tua jadi sengsara dengan gede pak ya. Nas'alhuma tahta aqdamina. Aku bener bumani neraka moh derekan pak. Ayo sikilku sing sebelah kanan tak bancik nang dikirim jenengan pak. Sikilku sing sebelah kiri tak bancik nang dikirim sampean bu. Engko anggar nyawis bancik ayo malaikat nyawong telu kebuna kabeh. Akhir malaikat perintah. Ana kenapa? Engko boten mengkora boten kanjake Mengkura anu kada sari mengkora betul malaikat yang rekasa teman malaikat orang saja menjadi sabong aja tampok sangka besar mengkora malaikat mengkura karyawan, bapak ibu semua siap malaikat kula tak kangkring tahta aqdamina. Ayo sikilku tak bancik nang kekere bapak, sikilku tak bancik sing sebelah kiri kekere ibu. barang wis nancep Malaikat monggo kula bapak ibu kepurna. siap jengking tendang wong kendung leyang ya Allah tahta aqdamina liyakuna minal asfalin, supaya mereka turun terjun ke jurang neraka yang paling bawah. Turune wong kendung leyang ewunan tahun nanging sono-sono udah segede-gede udane murupe anggar ngilati-lati gendis mulai udane nang isor silesor wong turun udane semang kotor lah ngorok kayak nonton bioskop ya bro. Lah iya undang kiai kayak suara ini macem-macem ya bu. Mulanya nyong regane larang sih bu. Iya gua suara apa baik bisa. Iya gua nabu beduk ya bisa. Gua berpuasa juga wong sahur senang musik dari cangkem tok bisa. Naca kok bukan mereka orang ngandel, mereka ngomong sahur nyong sing ngabui naca. Siap. Nah 1, 2, 3 sah. Orang nambur malah mendelik nyaur nyung utang-utang orang nyaur.
Gue nabu beduk nang masjid Jumatan, waktu mlebu ya bisa. Nah, kayak sangkeme nyong karo beduk masjid ngene apik kan kira-kira. Numpak dokar, numpak jalan ya bisa ya. Oh, numpak dokare ya. Nah, ngorong man. Bisa tuh ngomong carane ngomong, kiai jalan-jalan. Jalan waktu lenjen. Bu, aja maneman go ngongkosi duwite, kowe ngongkosi bocah madrasah mondok. Tepeki aja maneman. Duit ongkosi saiki tok kena nggo agama, besok nggo benteni neraka. Allahumma amin. Sing terakhir ning Allah ngarepaken lingkungan kene dadi wong apik wa basaron fi uyubihi wa basaron fi uyubihi wong kuwe sibuk ndeleng aibe dewek sampe ora kober nyawang aibe wong liya. Ya paling angel kuwe bu ndeleng aibe dewek. Tapi anggar ngrasani wong liya bongkar aib wong liya tak kaya paling gampang ya bu. Mulane jarang wong bisa nyawang dipakai dewek jarang. Masa kok kita nyawang dipakai dewek bisa begini? Kudune yang dibuat kaca nggo paham kita kencung gerong apa ora. Nggih. Rata-rata wong go nyawang aib dewek angel luwih kepenak nyawang aibe wong li. Lah wong ning duwe ilmu, wong kok wis zuhud urusan dunya. Insyaallah selalu mengkoreksi dirinya sendiri atas kesalahan-kesalahannya. Wong wis dikoreksi makin dadi wong apik, apik. Akhire matine ya mati sing husnul khotim. Besok dikumpulna nang akhirat bareng karo wong apik. Nek wis kumpul bareng karo wong apik kerepan dilebokna tempat sing paling yaiku surgane Gusti Allah. Pun perkara telung pun kula sampaikan sedaya, perkara sampeyan rubah lan ora itu urusanku, kowe engko sinepan petunjuk hidayah Gusti. Donga pandonganan mawon, muga-muga kita tetap iman Islam, anak-anak kita soleh-solehah, inti mangsane pejah husnul khotimah, lebeteng alam barzakh pikantuk maghfirah nikmah, besok nang dina kiamat pikantuk syafaat, besok teng akhirat mlebu surga saking Gusti Allah pinaringan rahmah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wal mu'minina amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma iftah 'alaina futuhal 'arifina wa fahman nabiyyina wa hidal mursalina wa ilhamal malaikatal muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma ij'alna wa auladana wa ahlana wa jami' talamidana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa dhair waj'alna wa iyyahum min ahli al-amal al-Qur'anil karim wa min ahli
birrul walidain wa min ahli jannatin na'im waj'alna wa iyyahum min ahli taqwa wal istiqamah wa sa'adah fid dharain waj'alna wa iyyahum min ahli sunnati wal jamaah an-nabiyah wa la taj'alna wa iyyahum min ahli bid'ati wal dhalalah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Nyuwun agungipun pangapunten ibu nggih saking kawula akhiri wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.